melarat, wong keserakat. Kowe lak tata gelare. Neng batin bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono. Kowe lak ngel. Kowe tak kandhani ya, bapak iki isih jaman enom ki jenenge Sang Hyang Pespa. Sapa jenengane? Sapa, Truk? Sang Hyang Iswanti. Sang Hyang Iswanti. Oh ngawur. Kowe guru SMKI. Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya. Nah, Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya ya toga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya. Terus nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru kae. Ala-ala bapak ki dewa ngene iki dewa iki. Kakangne Bathara Guru tak kandhani. Dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kae siapa? Kae omku kae sian kae. Dadi aku nek dolan ki ora trima ning kraton-kraton, ora trima ning kraton. Ning kayangan, ning gone si Ora ding aku ora tau dolan rono. Rek piknik barang ki. Ning kayangan padahal ora meng kaya kowe kuwi. Durna ki apa? Durna ki apa? Durna ki sapa? Durna ki jaman enom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe ki bagus ning merga saka pokalmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Ya apa ora? Klebu Sengkuni kuwi ya bagus. Ning merga saka unine, merga nek muni elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mula ya tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kok ono kok nyepelekke bapak kowe iki. Melarat mung batur gedibal 17 Bagong sing ora trima. Aku ki sayang je karo bapak ki. Masuk angin tak keroki nggo pacul. Piye? Ben langsung gede-gede, ora trima nggo koin. Tak keroki yo nggo pacul, nggo sekop. Langsung gede-gede. Bapak dijegoke kirek we, kireke tak cekel tak masak. Bapak diseruduk babi we tak periksake. Ora mungkin nek tak tulungi. Babine tak masak yo an. Babine sing tak periksake nek iki ora. Bagong iya elek kok kuwi. Jane arep nesu ra, Gong? Ya nesu sik, Dlit. Tak nesu. Sabar. Mula nek kowe ngelek-elek karo bapak. Nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumban ning Karang Kadempel arep tok obong. Arep tok obong Bagong sing arep belani Bagong. Ayo, munia kowe saiki dur munia. Mani suwe ngunekke bapak meneh tak laban cangkemmu. Ning ngono kowe arep wani karo Pendeta Durna. Lah kok dadi alon bane momongan iki. Sing seru kaya mau. Monggo aku rene iki ngret wadya bolos gelar papan. Ngret wadya bolos gelar papan lho Bagong. Kalau telokan kae. Telokan. Lah sing tak ndel-ndel iki meng Kurawa. Kurawa ki apa? Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan beboros iki kok digawa-gawa wae. Njur ngapa Bagong ki anak Semar kok wedi, anak dewa padake. Arep kowe ngrit wadya bola, arep kowe nggawa Kurawa. Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane wadya balem klebu kowe kuwi Durna. Ora minggat kok kene kadublak tuh. Bagong. Petruk iki Bagong. Alah. Gong. Ngrepot ae senengane iki. Kok kucing, Truk? Engko sik kene pindah rene sik. Ora ding ning kene wae, Ding. Wis ning kene wae. Ya ora ditapuk dadane, Truk. Sesek aku kuwi. Ayo salah ra tangi-tangi kuwi ngopo? Ora ndase mumet.
Bar nyundul sengkuni ndasku mumet e, Truk. Ayo, engko dipriksake. Gareng Petruk Bagong mangsa borong lehmu arep ngundurke lehmu arep budidaya mangsa borong. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempya ing ngaradan. Sendika Pak, siap nek aku mono mau ora melu-melu perkara iki kok. Mau tak tinggal turu kok nek aku kok. Aku kan ora ngerti apa-apa. Nggih, sendika Pak. Gampil aman wae. Wes gak kono mlebu wae Pak, aku selak pengen nonton limbukan aku. Selak pengen gara-gara. Wis dadak ngliwati limbukan barang lho iki engko. Selak pengen ngomong akeh-akeh. Iya. Heeh. Umpama cara ratu ngono, aku arep kundur kraton. Alah gayane. Arep kundur kedaton. Nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning mburi kae. Oh nggih. Terus ngersake diringi napa niki? Diringi ambulan. Ora ngawur lho Pak. Hus. Senengane kok. Ora. Diringi nganggo ladrang irang. Terus dibacutke ning slepek irang. Oh nggih, siap. Siap nek ngono siap Pak. Monggo kanca-kanca perkawit Karang Kadempel. Nah, piye? Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang irang. Dipun lajengaken srepek ireng monggo buka bunang Pak Jegu.
Dolong gosek ya anak ya iya. Oh, ana sing lewat dalane ana sing langsung mak penculutmu ka. Ya ora dadi ngapa iya. Ya puji syukur konjo ngersane Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Dene awak dhewe malam ini sowan. Sowan endi, Mak? Ini sowan teng Desa Prangwedanan Patarana Bangun Tapan Bantul. Oh iya. Nang Prangwedanan Patarana, heeh. Sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ning kene ya nduk ya iya, Mak. Mula iki ya sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik Kabupaten Bantul. Terus Bapak Lurah Patarana, Bapak Prastawa. Sinten? Bapak Teguh Setiawan. Leres to niki? Oh, jeng, engko ndak kleru meneh. Iya, aku ki karang nek maca tulisan ki sosok tulisane sok pindah dhewe. Iya. Sok pindah ning dhuwur, sok pindah ning ngisor ngono. Ya sok genti-genti. Iya ora apa-apa, sesuk dipriksake matane iki, matamu kuwi. Karo iya, sesuk dianggo kacamata. Ora sah, isih sehat aku ki, isih. Isih soalé nek nganggo kacamata. Kok ndak tambah bagus. Ora nek tambah bagus tambah gilani, Mak. Ora apa-apa aku ya seneng kok aku nek dinekke gilane iki. Aku nek dinekke bagus malah isin. Iya. Terus bengi iki ngopo? Iki bengi iki acarane memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Ngono, Mak. Lan merti dusun, karo merti dusun. Karo merti dusun. Yo. Terus tujuane merti dusun kuwi mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis paring rejeki lan keslametan. Yo, banjur. Terus karo apa to jenenge? Nglestarekake budaya lan tradisi leluhur ya. Kaya sing dikandhake ning ngarep. Heeh ning anu mau Semar wis akeh banget le omongan. Kiyaine wis omong akeh mau. Iya. Terus apa jenenge nguatake tali kekeluargaan dan kebersamaan ing antarané warga liwat kegiatan kaya ta. Kaya apa? Kaya upacara adat, gotong royong, kerja bakti, kerja sama, kerja kelompok. Kuwi lak sekolahan nek kerja kelompok. Oh iya, Ding. Terus apa jenenge? Tujuan utamane ya ana iki. Tujuan utamane merti dusun. Heeh. Tujuan utamane ya kuwi masyarakat ngaturake puja lan puji syukur dumateng Gusti Ingkang Maha Kuwasa awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahaning bumi. Kadosta rejeki keselamatan lan katentreman padha sing ning dhuwur iki mau ya. Banjur anune pandonga lan panyunanan kanggo keslametane. Heeh, kuwi ya aja nganti lali ya. Gek ora, Mak. Ki selak ana bintang tamune. Hak apa? Heeh. Hak ya? Heeh. Ya gek ora gek cepet. Gek diwaca. Weh, iya, Ding. Saliyane wujud rasa syukur pahargyan desa iki uga minangka pandonga lan panyunan supaya warga desa diparingi keselamatan, terus diparingi katentreman, diparingi apa jenenge rejeki ingkang kathah, diparingi keselamatan meneh ben saya selamat meneh. Iya. Terus diparingi katentreman meneh saka kabeh ancaman dan bencana. Soale katentreman kuwi akeh. Kaya to wahyu katentreman. Iya. Heeh, terus ki ompeng iki dikancani karo
bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Ana bintang tamune ya kuwi Mbah Baut karo kalih nganu Mbak Mur. Lho, kok Mur ki piye? Lah nek ana baute mesti ana mure. Ya ora ngono. Karo Mbak Niken Sarinten. Iya, diaturi munggah panggung. Ora sah. Ben udut wae. Ya ora ngono kuwi, Mak. Jenenge bintang tamu ya diaturke minggah panggung. Heeh. Monggo kanca-kanca kula nderek spote ajeng napa monggo nderek kanca-kanca. Alah. Monggo Mbah Baut kalih Mbak Niken. Alhamdulillah. Antenane ke. Urung rampung isih. Nah, oke tuh. Asik. Isih, Mbah. Selesai lho. Rangane dibopong barang urung mandeg. Kula nggih Mas Wahyu. Matur sembah nuwun, kula nyuwun tepukipun. Apa-apa ki kari. Gila kepit. Kari sapa sing maju? Genti jenengan. Tesih Kok iki, malah Mbah. dar. Kok malah dar pisang ki ngopo? Lho jaim. Urung rampung meneh. Rampunge kudu kepiye? Anu Pak. Ketoke kudu ora sajene. diharapkan awake dhewe Bu. Ayo mulih Bu. Ora wis gawa urung ke mau, sangune ki mau. Oh, Nek urung di ngono oh. iki sangu. Nek ora ngono ora mandeg. Kepiye carane? Keri ora? Mbah, kedah rata, Mbah. Hah? Kedah rata. Weh, lah niku rata. Lah nek siji yo, Wah, rampunge iki, Pak. siji sing mandeg siji, Mbah. Zaman nom-nom aku biyen joinan nganti gur karyoman gabus. Heeh. Urung mandeg, Pak. Pak, Kudu rata, Mbah. sangu, Pak, sangu.
lah. Bah. Ning kok sik ngene, Wiyaga ki Purbawasisane ning Dalang. Nah. Oh iya. Anggere ngene ya. Mandek. Anu Mas Dalang amit sewu. Nggih. Niki nggih jenengan Amit. tulung jenengan dek. Oh nggih, gampil. Ayo kendange meneh. Siap. Niki sak enten-entene niki mangke. Purbawasisa niki. Hei lah ya kena dienggo kamar mandi umum. Nah, lah niku malah iso ngilangi kencing batu. Anu nyuwun tulung jenengan. Oke. Tolong jenengan riki. Dek. Disuwuk. Huk, ha, huk. Oh. Kuncine ning dalang to 100.000 ngendek semene ban. Pertanyaane modar nek terus-terusan ngene iki. Aku mulai arep nggawa apa iki nek cara-carane ngene. Iya wong jeneng Jer Basuki mawa bea, Bu. Apa-apa iki sing ora diragati ora nang hasile. Jenenge bagi masalah kita ya. Jer Basuki mawa Batrok. mawa Panas nih masalah ya. Alhamdulillah wilujeng dalu. Tulung dalu. Mbak Cange, Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Niken kali Mbah Baut. Mas Dalang pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pokoknya kula ndonga rina kelawan wengi kapan aku pinanggih karo Mas Gading Pawukir. Kepiye, Pak? Tidak ada kata-kata. Kok tidak ada kata-kata? Saking lek undung wis kehabisan kata-kata. Alhamdulillah sampun kelampahan pinanggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah selalu Mas Gading. Mugi pinaringan sehat bagas waras. Amin. Sedaya ugi katur warga masyarakat wonten ing Prangwedanan Potorono Bantul Bangun Tapan Bantul. Prangwedanan Potorono Bangun Tapan. Kalau ngapal kene omah Prangwedanan Potorokok. Potorono ki nggone dhewe kono. Mbang Turi ning nggon kan jenenge Potorokok dadi niku Potarokok iki. Sowan mriki kanthi adicara Merti Dusun nggih Mas Gading. Alhamdulillah. Merti Dusun saha memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Oh, memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan. Wah, berarti kita ikut istimewa. Ikut istimewa seperti Yogyakarta. Iya, Sing disuwun sedaya lancar kalis ing sambigala. Amin. Derek srawung wonten mriki, ugi nderek gladi Mas Gading, Mas Dalang, mugi lancar sedayanipun. Amin. Dawuh menapa pun timbali mriki Mas Gading, wau tulene kula dadi uduniken ning Bumur. Nah, niki Mbah Baut ki kula Bumur. Nggih. Leres nek ora nek Baut ki kudune enek Mure. Nah. Lah ning yo Ngopo? mosok baut Baute semene mures. mure 12 loro pragur ngobeng ngene iki. Kene iki baut ukuran 8 malah mure kok ukuran 12 ya iku ngobeng. Lho kan sing ngendi kok Mas Dalang. Ya kudune iki lho mosok lah paling ora kaya sing Sing ngendi? Sing apa? arep dadi apa sih baut kene? Wis rasah banding-bandingke, rasah bedak-bedake. Sing jenenge bojomu kaya ngene mbiyen katon apa, saiki katon apa? Jeru iki. Lah iya jeru Wis ngene iki glek. Kudune wis tuwa wis sepuh ki menep. Ayo delok-delok. Mbah Baut Dalem. biasane bos kape ngagem sik Hello Kitty. Anu iki wae Hello Kitty nembe piknik. Oh, tak kira terus diagem Mbak Niken. Non. Yakin jenengan mesti lewat pas mepe, yakin. Nika niku turan, beskap dijaitke. Oh alah. Lah ra ngono tak kira. Lah kok Lewat kok lho kok gedene semono ning Hello Kitty. kok perso lho. Sing siji niku Hello Kitty, sing siji SpongeBob. Nggih. Kok Lah perso, Mas eman-eman Dalang? karang turang nggih beskap nyo jaitno. Kudune Hello Kitty di hatiku malah di Kok
Kok perso lho Mas Dalang iki. Paling yo pas tindak ngendino ngerti tak pepe kae lho Bu. Lah ya spray kula. Dadi kula nggo teng kamar saking bojo kula niki kula kandhani ngeyel. Pripun? Ngeyel Lah pripun? mulakno niku wau sing jenenge Amit Sewu Budaya ngene iki nguri-uri budaya Jawa. Merajakke warga masyarakat Karang Wedanan. Perang wedanan. Seru, Gusti kleru, nyuwun mantep. pangapunten. Nggih. Perang Wedanan. Wedanan. Perang Wedanan, Nah, nggih. kepiye carane ki merajakke ki yo nyandang nganggo lho sing leb-leb nganggo iwik-iwik ngene iki. Lah kok jenengan nganti Pak Dalang we ngendika biasane nganggo Hello Kitty kok saiki nganggo kaya ngene mbok ganti lho Pak sing besus. Aku nampa isin malah arep ganti raiku kok. Negur klambiku ora ngisi-sini iki raiku malah. Arep ganti malah angel ya aja ngono to Bu. Kabeh ku yo sing penting kan pas dinggo. Oh ngono. Umpama iki bahane gur murah. Tur yo alhamdulillah aku sing iso ningkatke derajate si spray. Oh. Sing selama iki gur ning tempat tidur. Terkurung ya. Mentok gur dipepe, ora tau ngerti ngendi-endi. Heeh, saiki. Melu bawa tekan ngendi-endi. Iya. Lho, iso dipirsani biaya akeh. Oh Lho. iya. Terus rego spray biasane gur swidak 80 ning 150. Iya. Melu baut 4 yuta. Oh. Kalau ngono Napa kuwi. 4 yuta Mas? 4 yuta. Rencana ning napa enten rapat melih menapa mboten kula ya mboten dong. Kan sedaya niku penting enten rencana, masalah hasilnya ya. Ugi kula nuwun Mas Dalang, katur Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula hormati. Bapak, Mbok bilih pun tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Duko, tokoh masyarakat. Sedaya mawon. Kula nuwun nggih. Nggih. Dawuh Nggih, menapa? kedam niki nembe nilai enten pamundutan apa mboten? Wah, lah niki pun enten sik. Kula tenggo. Anu niki. Menapa? Anu. WA. Oh, wah, Pak. Oh, wah. nggih niki. Nggih, matur nuwun saking sinten? Lho, piye to ki? Wah, iki golek masalah sih wah iki. Niki pamundutan. Nah, Golek niki masalah. pamundutan diserat monggo. Kadung tresno saking Wawa Didi. Ya, niki sampun kepareng nyawer 100.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Derek bingah. Masuk teng rekening mriku. Ah, mboten ngertos rekening pundi niki. Mriku mawon gen kula mboten saged dilebeti. Lah rekeningmu apa, Pak? Rekening listrik lereng leboke kepiye? Pun mriku mawon. Ya mangke kula diparingi pinten-pinten kula kira bayar listrik aku. Top up pulsa listrik. Ngono Nggih kula saking aman. sinten menika? Menika saking Wawa Didi. Ya. Oh. Wawa Didi. Nggih. Wah. Kadung Wawa tresno. Didi kadung tresno. Nggih. Lajeng sinten Pun- malih? Pun telas. Oh nggih Ming pun. sitok Nggih namung setunggal. Nggih anu niki mangke rak dugi jam setengah setunggal to. Nggih niku anu dintosi mawon sing niku dinyanyake mangke setengah setunggal mawon. Oh, ya ngaten Di- ngono dipaske napa-napa. mawon. Ora, ya tegese caos panglipun. Nggih, iki yo ngene Bu. Sudah ada permintaan satu lagu. Ya, Nggih. engko diaturke. Kadung tresno. Nggih, yo sadurunge minangkani pamundutan, Nggih. lagun Bapak Ibu ingkang lenggah wonten mriki ngersakaken lagun. Nggih, menapa. ngersakaken Iki kan lek lagun. komunikasi sekeca. Lah nggih. Leres. Nggih, lagunipun menapa? Nah, santai mawon los niki nggih. Anu Kok pun lenggahe ya ning kono ki Nggih, kepiye to, nggih. Pak? Nggih, anu mbok pilih ngersakaken lagun. Dawuh, Mboten Mbak. kedah pepare, kula enten iki pun sampun kapurba. Los mawon nggih, pokoke lagune napa jenengan ngendika syukur sing kula mboten saged. Nggih, kula saged tendho kali rencang-rencang. Nggih. Lagunipun menapa? Sarung jagung. Sarung jagung. Pun serat sarung jagung. Kadung Bapak, tresno sarung jagung. Bapak ngan rembakan rumiyin, Pak. Nggih. Yo. Nggih, santai mawon iki. Dangu nek piye ngene iki ora cekat-ceket. Waduh, Ibu. Napa? Bajing loncat ki ngematno aku. Bajing loncat. Kudune yen anu ningali mriko to Pak mboten nggih bajing. Lah kula sebagai yang di depannya. Begitu mendengar bajing itu lir, Pak. Sanes bajing niki truwelu, Pak. Nggih, ya Pak, sing pas jumbuh kalian swasana. Perjuangan, nggih. Sing perjuangan. Eneng Sriuning, eneng Caping Gunung. Kuwi padha-padha Nggih. lagun perjuangan. Niki capek gunung riyen mawon. Oh, Malah nggih. jos. Nggih. Nggih. Saping gunung. Capek gunung. Pun bawani Bawani. lajeng sak mangke minangkani pamundutan. Nggih. Pak Geter pun tinting nggih. Nggih. Bawa Pak bawa. Iya. Saben dicocoke karo ngene Pak Geter. Nggih dicocoke. Tenggane Dicocoke. Pak Kis. Pak Keswan, ora gur kes tok. Apa wis wanen to? Urung kok. Kono. Pak Keswan ki asmane lengkap. Oh tak kira Kis wanen. Keswanen sembrana. Saben
bengi nyawa kowe ku ngiringi aku apa latihan? Lambeku nganti kewer-kewer. Fokus lho, fokus. Rasa gatekke liyane, fokus ning kendang Mas Pakyu. Set. Yen memajang Amung karo jano. Oi. Kowe bebu sajak narep tenahku meneh iki. Janur. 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 Aku ning. Iya. Mumpul Pak, mumpul. Mumpul. Ngenteni kono kok. Ayo. Mumbulase kuning. Kok klawe-klawe kurang ajar ngono iki. Lah kono wis klawe ngono tak tulis jebule kukur-kukur e. Asem e. Pasang. Lho, tenan to. Tenan to. Kejolongan to. Ketoke ngono ora jentel nyolong. Mbok yo Kudu sing fokus. Kembang wae weton. Nah, neng ini kan kompak. Kuno. Ho ho ho. Nek wis bub ki posisi. Aning mosok nyetop posisi ngene. Yo. Yat. Mumbul. Oh sik kono ngere. Ya. Gur kalah skor Pak, kowe iki gur diagak-agak ngono kok ora tau Mongko bener. tenan Entokmu nglebokke karo musik ora tau bener. Lah wis arep tak lebokke kurung mengko. Aku sareng lebokke kono-kono dibuka. Kula kon ora dadi teladan istri yang baik. Kudu apa-apa ki dipersani, dihayati. Kowe ngemati kono, aku ngemati kono. Iki ngomongi. Wong sing jengleng Kowe ngode. Pacita. Perangi. Perangi. Kon ngene iki. Sarevi. Yo. Aku kira arep njukuk wedangmu ya, Guys. Iki perang. Masa perangnya gurmak plek. Ya ora, baleni. Pacita. Yo. Sudah perang ora jare jare Pak. Lah masalah ya apa? Lah wong rumah tangga apik-apik kok kondo perang. Lah kula niku bebojoan rukun kok kan perang. Lah malah kondo perang. Damai itu indah. Lah wong rumah tangga sakinah kok kon perang. Sing digoleki iki rukun, guyub rukun, perdamaian. Ora sanggup perang ada wong mau apike kaya ngene kok. Kaya kembrukan Kolonjono. Teng celekit, Pak. Aku ki ora ngira lumur tuwa-tuwa rezekiku jan teplak. No problem. Padahal dekno menyedak wis dikeplak ra iku. Lah ya kuwi. Iki keneng bedak tadi.
keneng bedak dadi pucet. Amit sewu Pak, amit tutuke jenengan ki keneng bedak dadi pucet. Ya men ketok abang. Ini men ketok abang, men ojo ketok nganggo bedak. Nah. Sik amit. Amit. Nah, ngeten lak ketinggal merah nggih Mas. Wah, jan sip tenan. Jan. Pahit dah. Pahit. Panas. Nek ora banget di parasetamol bae. Nek nek banget ya diobatke. Iki nganu Pak cakepan. Oh, matur nuwun, lagi iki kowe ngelem cakep karo aku, biasane ngunek-unekke. Cakepan ki tegese lirik. Aja gur tak lirik, engko ora mat pentrel ngono ya. Kata-kata. Rasah kakean kata-kata, ayo nembang tak kandhani. Panas. Udan. Dine piye Mas, janjine kapiye? Jo ngesok-esok, jo mepet-mepet. Ora. Parian. Oh, parian. Parian. Persiapan pegang mik. Berarti parian ini ki sinden. Sinden. Yo. Sinden. Saking pundi Mas Dalang? Sing pojok mriko. Ben mriki sing mriki mumet. Oh, saking ibu. Nggih. Ibu. Saking anu bintangnya warga laras. Kunci. Wah, niki Bu tenan. Pras. Bu Pras. Apa? Bu Prastiwi kok Pras. Pras malah Pras. Monggo Bu, Monggo, parian. Bu. Saya bintangnya Warga Laras. Iya, luar biasa. Aduh. Ini bintang warga laras, ini bintang gubuk penceng, Bu, ya. Ya monggo Bu Pras. Nah. Monggo niki ajeng Desane Prambanan. Perang wedanan. wedanan. Perang wedanan Bu kok Prambanan. Ning pasar Prambanan Nggih. Heeh. dodolan apem. Alah nanti kok dodolan apem. Duwene mung gari kuwi le. anu Kuwi ora payu-payu. ning Gosong apa ora? anu ampun mentengah-mentengah le dodol nek kepidak turis apeme iki. Mangke ora kalap mangke. Apeme kepidak turis. Lajeng pripun Bu? Nggih, mugi dusun Prang Wedanan tansah ayem tentrem. Amin. Khusus kagem dusun mriki kepengin ayem tentrem monggo sami dodolan apem Apem. nggih. Ora iki gur Kersane kata-kata. saged ayem tentrem. Nah, Geser. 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 Iya Mbak. Ana macan. Waduh. Lah, ndi to? Iki kucing no, Iku kucing no dimacan. Gur nyenil Kulo macan kok gur cilik kaya ngene. Oh macan angop. Heeh, iki balene no iki macane angop. Ayo no macan. Nesu karo babi. Alah. Nesu karo babi. Iki Sing penting pas to. pas. Pas. Nggere pas ki kepenak apa-apa. Nah, nggih cukup masalah Nah, pas nggih. iku. Ora kaya mur karo baute mau. Lah anu mangke saged kula nganu kok. Saged disisetke kok. Nah, Saged to? Saged. Wah, Saged. nggih. Kula elas. Nggih. Tak nulul elas. Terus ayo Mbak. Mugi warga Prang Wedanan binerkahan Gusti. Amin. Lho, ketoke ning macan perang rubabi. Jebule malah malah iso akeh rejeki. Nggih. Alhamdulillah. Nah, jenengan gadah macan mboten? Nggih, kan. Oh, mboten nggih pun. Gitu. Udu Pak, beda-beda nek Betul. parian. Ayo Mbak. Neng jaratan. Wah, Waduh, pun gek ayo. ruah kula niku le teng jaratan niku nyekar. Kosek to kata-katane. Nyakara simbah. Ula cilaka ki ndak aku sing disekar teng setan iki. Simbae lho simbae. Oh, tak kira Terus ki aku. Mugi desa Prang Wedanan tansah gemah ripah. amin. Yo aja lali karo leluhur ben gemah ripah. Amin. Kala-kala ki yo nyekar kirim donga nggih. Monggo. Ayo, Nak. Nah, jenengan ajeng titip napa nyekar piyambak. Bu guru. Beda-beda. Oh nggih. Bu guru. Oh bu guru. Oh Bu Guru. Ya. Nggih. Bu guru niku. Pahlawan tanpa tanding. Nggih. Kok malah buku. Bu Guru Saru. Oh, ora sida. Ora sida ya. Monggo.
Ayo dolanan. Ayo. Dolanan apa? Ning isor wit sukun. Wah, Apa kuwi? wah wingi dolanan sorwet sukun ketiban sing mateng ora kalap raiku kok. Mbok jumuan surat remuk raiku ketiban sukun mateng. Ayo, Mbak. Mugi warga prangwedanan tansah sayuk rukun. Amin. Ya geser. Iki Nak yo. mantep iki sukune. Ngarepan lho Bu, ngarepan kan duwe sukun gede. Ini bukan soal suku. Iya iya iya. Ini sudah beda lagi. Oh iya iya iya. Ayo, Nok. Ayo. Numpak sedan. Numpak Numpak sedan. Lah iso diganti ora aja sedan ya iso. Apa? Lah padha le mburine padha le an kok. Yang penting kan tibokan. An nggih. Berarti apa, Pak? Numpak kiswan. Ora apa-apa. Kuwi ya iso. Jadi kan kiswan ki numpak sedan, ngono lho. Dadi kayak ora cukup, terima numpak kiswan. Ini bukan masalah Mas Keswan, ini terus? bab kendaraan. Oh iya iya. Buat kendaraan. Dan ning kiswan yo kendaraane kene lho. Kan maksudnya ki yo numpak kiswan. Keswan numpak sedan. Iya. Oh. Nah. Terus numpak aku. Lah. Kok saya jero iki Anu disensor ya, Mas. Pokoknya nenggon YouTube kuwi streamingnya di krusuk. Oh nek iso malah diperjelas Mas. Ayo terus. Keswan numpak sedan. Apa sedane mau? Keswan numpak sedan. Oh, Pak Keswan. Pak Keswan numpak sedan. Terus Ben numpak numpak apa aku. tek dhewe? Kepiye to Keswan numpak Pak sedan, sedan. terus numpak aku. Aku Lah kowe ku melu numpak apa? Aku melu numpak. Terus macet. Oh, dadi wong loro numpak sedan kabeh. Lah mbok aku dijak no, tak melu numpak. Ora derep parian pi ruwet iki. Keluarga parian pi nganti omahku numpak sedan kabeh. Lah mbok ganti tuku trontrong apa ngono men ora susukan. Sik, terus ke, ayo no. Terus numpak aku. Iya neh iya. Mugi dusun prangwedanan tansaya maju. Amin. Lho tibone yo apik to. Apik. Ayo Mbak Orisa numpak apa? Ayo no. Songkro paling. Aku dolan Oh, dolan. Lah nggre mulih ya nek dolan ya. karo dirimu. Wah, rasa buka wadi. Lah wingi kalau dolan Dolan beda nggon kur anan kok cerita. Apa mentok ya kur video truk. Video call. Video truk iki apa? Ora ketok gede video call tak kon ganti video truk dadi lho semono gedene. Call lho Pak, video Nah, iya, call. video truk nih. Ayo terus Aku kena. dolan karo dirimu. wedanan tentrem rahayu. Amin. Sedaya sampun parian. Sampun Nggih, nggih. sak meniki nganu Mbah Baut nggih. Parian. Iya Pak. Oh, wakil parian. Sik man kowe pucet. Wes luntrung kabeh. Ora dong parian mboten dong niki parian apa? Mboten dong. Mangan mihun. Kok ora tibokan? Ora apa-apa. Karo gereh. Ya, terus Mugi benjang bersih dusun ditimbali meneh. Anti lek muni mihunir kocokku pola bihun. Ingkang baken sedaya parian kasembadan mugi-mugi katur warga masyarakat mriki Nggih. lancar gangsar panjang umur subur makmur Amin. ayem tentrem Amin. lan lancar rezekinipun Nggih. mekaten nggih Mas Dalang Nggih, nggih, nggih. pun Parian lajengaken Nggih, nggih dilajengaken. panas udan Udan panas haleng-haleng capek gunung misawa capek sik kosek ora kaya biasa kosek anu apa garonge gerong Gerong. gerong kok gerong gerong Pak Gerong. gerong
Ketoke ora tau misoa. Kaune mie godhog dadi judeg. Misoa caping gunung ya lah ya mas ya lah ya mas ya mas gading Njaluk ngombe. iku dadi tengkutut mangguh pinter ndagel ya mas gading Kreatif kok kreatif. ya lah ya mas mane man inu mane Banyu bene Katampio langgamipun caping gunung bismillah pun awiti monggo buka mriki napa mriku Wah, lek buka yo kon jero wae saru buka ning kene kok. buka ki tegese buka celuk apa buka biasane bonang apa kendang Apa marem wingi tak nek apa-apa kowe ora kolak karo dawet ora lemu buka ki. Ki arep buka bonang lu pramawak-mawak kaya. Ah. iki lagu Pak gending-gending Yo. garapane luar biasa Aku anti tak kira pun rampung kula nganti ngene-ngene Rampung. Dereng wae kan. Garapang. Nggih. garapang Garapang. Nggih. Garapang. Caping gunung sampun. Caping gunung sampun. Nggih. Ibu yu cange. Nggih, sampun. Nggih. Terus enten apa meneh to niki mau Niku niki? wau. niki wau wonten kadung Kadung tresno Terus sarung enten jagung Sarung jagung. Bajing loncat. Bajing bajing loncat. loncat nggih Ajeng sing pundi riyen. Derek. Waduh ampun derek kula urip kula niku pun rekoso. Malah ajeng derek kula. maksudnya derek ki manut Manut, Mbak nggih. biasane dikancani karo Mbak Sinden Oh, Nggih dikancani no. nah nggih soalnya nek bab nyanyi kula kalih bojo kula niku tesih ngangsu kawruh kalih menika dadi jos luar biasa ini ada yang masih di Institut Seni Indonesia Nggih. ada yang sudah jadi dosen Alhamdulillah. dan luar biasa jadi saya ngangsu kawruh Pak Neng sing bangku sekolah. Nek niki pun lulus kabeh niki. Niki? Napa, Pun? Pun. Oh, udah. Kula sing tesih teng institut. Oh, Mas Dalang Nggih. tasih di Institut Seni Nggih. Indonesia. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah mugi lancar gangsar Nggih. sedayanipun. Amin. Amin. Mbak, Niki sinten kula niki? Sik badhe. sinten nggih? Derek, sik pundi? Sinten manut? Mbak Orisa no. Oh, nggih. iya. Urut. Urut. Mbak Orisa. Pripun kabare Norisa sehat? Sehat Mbak Niken. Panjenengan tambah ayu to, Mbak. Ampun ngoten niku lho. Sae. Niki sinten, Mbak? Bojo sik tak omongke kae ning Oh. sertifikat papat wis tak gowo kabeh. Oh ngono. Tak omongke Lah sertifikat. jenengan kentuk bojo kok ngono kuwi nang endi? Ya kur kepepet mergo sertifikat kuwi mang. Oh ngono. Wis tak gowo. Untung aku kira krungu lho, belas wis dadi. Tenang pikir aku kira krungu belas. Mboten panjenengan nika nggih ganteng, nggih. Ki- Lucu ngoten lho. Menggemaskan to, Nok. Rambute jewiwik ngoten lho. Jewiwik iki gur sing ketok no. Lho, sing ora Amet, ketok. Sing ora ketok lho. Ora mang jewiwik, jewuwuk. Sing ora Kacang Mas. Kakang Mas ora Tapi kacang. kaya kacang atom e. Nyanggonen wedangan ya. Kan gue wedangan. Ya, kacang atom Amit ini nggih, Mbak, genah. amit nggih, Mbak. Anggere geleman iki genah, kacang atom rasa kapur barus nyo, tekno nyo.
Nganti sengak ya, anggere kok kacang atom. Iki kapur baruse ya no iki. Oh, ngoten. Ya ngene iki no pahamu ya saya tuwa ya. Lah ya umum. Sing rukun nggih, Mbak. Wala Kali rukun. Mbak Niken. Sing dijaluk ya rukun. Tapi yo ngapurane nek karo kowe tak weling rukun kuwi aku tak kudu rukun. Sementara iki aku karo awakmu pisah ranjang. Pisah ranjang. Kurane Walah. kan. Lah napa? Ranjange kur cilik ora cukup ya aku ning isor, dekne ning dhuwur. Ora ning masalah ki ora kur pisah ranjange kan kur cilik napa Kowe ora pisah ranjang, pisah le turu. Ya ranjangan yang ku turu. Sek Mbak mbok di nggokke wae Mbak aku wedi lho. Lah kaya jenglot. Lho, Iki kudu jenglot ning boneka arwan. Kene tak benake ya Mbah. Plek ngono no, plek ngono no. Kene iki. Gusti nggo dolanan. Amit-amit santai wae. Los, ora masalah. Nyontekno ora masalah. Mboten sengaja lah lek ngendelepke ki angel gek terus tak. Heeh, karena angel ngendelepke ya kudu dingenekno iki. heeh. Nek aku kan tak tutuk. Ora aku takon gesek. Mbak Orisa, Ya dalam Saus Panglipur. Saus Panglipur. Kagem warga masyarakat Perang Wedanan. Daya mawon arep ngaturke lagu sik endi sing dikersake wau. Nggih. Menika minangkani pamunten sing pundi Mas Gading? Lho, nah kula nderek jenengan ya, Mbak. Nah, Nggih, Gading ajeng nderek sarung jenengan. jagung. Wau nderek kula gek kula mboten sagah gek seniki ajeng nderek jenengan. Heeh. Monggo niku. Nggih sing sikek wau napa kadung tresno. Oh, kadung. Oh, kadung tresno riyen. Nggih. Aku seneng karo Mbak Orisa lho. Lah pripun? Ya ini kan renyah. Renyah dadi. Renyah. Maksudnya? Renyah kepiye? Renyah ki panganan kae lho Pak ya, dipangan renyah. Ora lho ngono. maksudku ning ngendika ya ya ya. Oh ya ya ya. Renyah. Renyah kepiye Mbak Niken? Ngene. Kepiye le ngaran? Sumeh, grapyak. Nah, grapyak. Grapyak kok. Grapyak kok dikira resan digrapyak. Grapyak Oh kayak. iya, Sumeh. Nah, sumeh. Anu apa kuwi grapyak. Nah iya, Ya ya kuwi ini. mau. Kok renyah kaya arep dipangan ngono wae. Ya renyah ki tegese. Kowe mosok aku mangan kowe. Nek dak kabare. Kok renyah kuwi mau? Lah nek genah mangan mono lha nek ora dadi kabar. Ora aku timbul masalah. Engko dadi haok. Buak. Haok. Ayeuna. Nggih. Kadung tresno. Aku tak Rina wangi dadi ati aku pengen Ora no iki tegese nek nyanyi kan ning panggung biasane kene sing nembang, Oh, gak aku sing video klip. Dadi Wah, wingi video klip melangi telakku. Klipe ki mandek ning kene iki, aku ora video klip video. Liyane aku, kuwi klip iki manancep ning kene iki mah mutar aku. video klip ki awake dhewe iki cara-carane roman. peragaan iki lho. Mane Rina wengi dadi ati. Ora iso aku nih. Rina wengi. Dadi ati. kepiye iki Mbak Niken Wis kowe bojomu? karo aku wae iki kono sing nembang. Ayo Lama. teruske. Ora arep menikmati sedilo. Terus Ya nono. kene ngancani aku. Mbak tak silih sikik ya Ya Mbak. kono no bojoku ki gaden tak burke. Ora apa-apa. Dibur ora mergo ora seneng. Lah terus Kangelan nebus barang antik ki larang tak kandhani mangsane kok. Ya Dik ya. Nggih Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang. Dalem Kang Mas. oh kono to. Aku ki lagi rumin. Oh roman. Kang Mas. Menapa saestu panjenengan tresna dhateng kula Kang Mas? Aku tresno marang sliramu. Dik. Saestu Kang Mas? Iya, Dik. Saestu. Saestu Kang Mas. Kula jek Kang Mas. Ihi. Tak suwek lambimu kok. Lah kon Aku ki tak romanse. jare nek wong wedok ki ngombyongi sing lanang. Lah delok-delok kacok sengak ngono kok ya. Rasa rungokke. Masa rungokke Masa. padune cemburu. Yo kena, angel golek sing ngene iki. Lho, resiko di bojo bagus sing ngene iki kandhane. Tanpa dahar, tanpa
diajak. Kang Mas. Kula nyuwun dipangku terus dipuk-puk Kang Mas. Kang Mas, Kang Mas. Mbak. Lah kualik. Kualik to iki? Kualik. Kualik. Wong kualik ki yo murup kok ora masalah kok. Kecuali nek kualik ora murup ki yo diwalik meneh. Wong diwalik kualik yo. Mas, kula njaluk dipangku terus dipuk-puk. Wis salin perkara. Wingi rungu kabar ki jare Keswan asam urate munggah. Wih. Geger aku geger. Ora melu-melu memes. Ora melu-melu. Apa kowe iku remangsamu ki men ora urusanku. Ora Ora urusan. melu-melu. Ora bunga. Wong ya padha kok lemu-lemu. Wis. Ben, wong senengane delok malah rene iki ngopo to ya? Malah disampluk bojone Keswan aku kacur iki. Tekan kene. Ora apa-apa. Ketoke golek tameng malah dadi geger. Delok-delok. Iya ya jebul apa-apa ki ya kudu panku papat. Nah iya. Aku tak ning kene. Tak gandrungan sik. Dilit ya Mbak, dilit banget. Iya no, supaya ya ora apa-apa. Wah. Aja nek suwe. Rada angel. Tak ngasuse aku. Ngopi sik. Kayung yon marang slirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung Kuwi bakul jeruk apa? Jeruk Ati kebak jeruan. Taruh tuti iki kene lho Mas. Kaya ontrong e. Kene lho jero ati iki kene. Sampean ki ora tanggap. Wah. Ati iki ning kene. Lho ora mesti wingi bakul sate kayak atine ning meja disunduki kok. jenengan mireng ora? Mas Dalang ngendika piye? Mbah jeruk mlah kaya entung jare. Jenengan dilokke kados entung. Ya pancen entrung ora kabeh seneng. Oh. Ning entenono sedhela meneh entrung ki bakal dadi kupu. Ora tak nggo mancing sik kok. Tak subuh tak nggo mancing sik. Rum sida dadi kupu. Alamat. Innalillahi. Ketoke arep dienggo mancing ki malah entrunge bosok ketoke. Sisan diatur yang entrung. Niku sanes entung Mas Dalang. Napa? Uret. Aja maitu uret paring remjuk nerak uret ya alum kok mangsane ya Dik ya. Rasa rungono swara tangga. Sing penting awake dhewe. Kene yo. Terusno cai. Tansah kumawange netra jero ati kadung tresno Lakon aku dadi Sartiya. tan liya amung sliramu sapa kuwi Kelakon dadi apa, Mbah? Sartiya? Satria. Roprak lho aku dadi Bambangan Sartiya. Weh, kuwi alah kleru no. Wis ora apa-apa. kuwi Mbak Dikan Kleru ra kuwi mau. Anu mancang cot tumantah. Kobong gede. Kobong gede. Kaya ngono kok satriya. Liya delok-delok lakone kok lho. Iya, Dik. Sartiya. Sartiya. Wong ya sejak jumlah kurang tau dadi ketoprak. Dadi pisan ya seri ya kur. Dadi apa? Lutung. Ya berarti bener aku mau. Anak bojoku tak jakku melu bapak arep dadi apa Sartiya Satria. Satriya. Tekan Sartiya. kono aku dine kostum nggo niki Mbah mangke. Lah jare aku Satria. Mangke jenengan Satria saderenge malih Mbah. Dados jenengan dadi lutung piye. Aduh bojoku le wirang tenanan. Nganti tak undang-undange jebule aku kur dadi munyuk. Ya ora apa-apa, jeneng profesional nyambut gawe ya tenang. Ora apa-apa ya. Munyuk kok ngene iki ra ya iso iki. Jangan tantai. Golekane angel.
Lah ketoke siji loro malah haus dhuwur ki ndak. Senentang senting malah gler malah iki.